Apa? Inna likulli nabiyyin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala sahibu hadzal kitab al-marhum Syekh Ahmad Al-Hasyimi rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid daraini wa a'ada 'alaina min barakatihi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna likulli nabiyyin, sak temene iku tetep keduwe saben-saben nabi dakwatan apa donga. Kada'a kang teman-teman wis donga sapa kulli nabiyyin pihak lawan dakwah fi ummatihi ing dalam umate kulli nabiyyin. Fastu ciba mongko disembadani sapa lahu maring kulli nabiyyin. Kabeh para nabi ku dijatah mbek Gusti Allah. Dikai jatah donga sing mesti disembadani mbek Gusti Allah. Nabi Nuh donga pun Gusti tiang-tiang sing mboten purun nyembah jenengan jenengan telasi mawon. Ya dintai mbek pengiran, dintai. Sak donya kelelep kabeh. Sing selamat mbok sak kapale Nabi mbok wong 80 sekitar. Bojone katut keren. Gus Kanan yo katut. Nangis ya. Nabi Nuh nangis sih. Bojone kelelep gak nangis. Kan anak apa? Kanan kelelep Nabi Nuh nangis. Dilo mbek kotos-kotos. Nek pipine sampai ana jeleret. Jadi wong tua seneng be anak. Nah, dungane Nabi Nuh ngono. Jenengan telasi Gusti. Kanan takut. Mandi yo. Jadi sama nek donga yo hati-hati yo. Hati-hati. Senang mbok Jawa. Juga itu tolak. Dudu enggak noel. Eh? Cuman cepet tua. Hilang irunge ngono bareng. Wah. Mari ngono ora suwe. Gak nrimo cintane. Mari dirapi digoncek, tiba irung ilang tenan. Hati-hati dong itu ya. Pokoknya nabi-nabi oleh jatah di GKP wisan kesempatan. Kanjeng Nabi oleh jatah. Kindung apa mbek Kanjeng Nabi? Wa ini lan sak temene ingsun Kanjeng Nabi. Ikhtabatu iku nyimpen sapa ingsun. Dakwati ing donga ingsun. Kanggo Kanjeng Nabi gak digendonga. Nah, disinggakno mbek Kanjeng Nabi ya, donga mau. Syafaatan krana syafaat. Ora tak jaluk nok dunya, tak jaluk besok nok akhirat supaya iso nyafaati. Li ummati maring umat ingsun yaumal kiamati besok ing dalam dina kiamat. Sampeyan kudu cerdas lho. Iki cerdas-cerdas e wong iki lho Kanjeng Nabi. Ya Allah. Moga sampeyan dikai kesempatan donga sing mesti disembadani apa? Jaluk apa? Hah? Jaluk sepur. Donga siji sing mesti disembadani. Ya Allah, kula nyuwun sepur ya Allah. Kaitenan sepur.
Kita ini linga-linga radio real ya le. Terus mau liwat nanti jalan pesawat ramina di bandara bandara apa bandara we. Oh nuare lano ya Allah kula nyuwun bojo sing wayu ya Allah ngukuli artis turuti tenan gua blok tapi gua blok kadang yo dolanan nak coba mbek udah plonco piring tapi wayu piye kene Gus apa bener bojo kene kadang yo nganggo katok puma piring gua blok dede masyaallah. Tapi jaluk sing cerdas sing lho ya. Ono wali. Ono wali Allah. Iki sing cerita Ibnul Qayyim ya. Ibnul Qayyim. Ono wali kaya ijata dungane mandi tapi mok telu. Wali dene. Pondo bojone dik, aku oleh jatah teko pangeran. Nek ndonga mandi tapi jatahe mok telu. Ba, kula nyuwun, Ba. Nyuwun setunggal, Ba. Opo? Rupa kula elek, Ba. Jenengan nyuwun dateng Gusti Allah mugi-mugi ayu, Ba. Mosok mboten cakno kali kula. Ya wis sitok ae ya. Nggih, Ba. Ya Allah, mugi-mugi pucuk kula ayu ya Allah. Cling, ayu tenan. Very pokoke. Very beautiful, Ba ya. Barang ayu seneng bek tonggone. Akhire waline gregeten. Ndonga mandi to, mandi. Ya Allah, mugi-mugi bojo kula elek kaya asu. Celing kaget tonggone. Ya. Awakmu kok kaya asu? Iya tak ngilonan, oh nangis. Mole. Wah, ngapunten, Pak. Kula jenengan sunaken ten Gusti Allah, Pak. Bali elek kok biasa gak popo. Pokoke aja kaya asu. Kula tak dados tiyang istri sing setia kalih jenengan. Akhire sing mbacani wali sakno anu. Ya, Dik. Tapi aja dibali maneh ya. Mboten, Bang. Ya Allah. Bojo kula jeneng balikno ya Allah elek kaya biasa ae ora kaya asu. Ya balik elek maneh ya tapi mendingan ora kaya asu. Mari ngono wali nek ndung ora mandi. Lah mung cetek mok telu. Hah? Lah ulane sampean kudu cerdas ngene ya. Jenawur nek ndung. Inna mafatihar rizqi wallahu a'la. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.